Baik, hadirin, begitulah tadi tari Gandrung Banyuwangi yang sudah usai dari pandangan Anda bersama. Untuk penampilan kami selanjutnya, inilah permintaan dari tuan rumah. Reoke Tilbonoker, kain numpak mantenir, kemantenir ono sing ngantuk nger. Ayo lebok noker, reoke nger. Pun siapakan tan kemantan dugi keluarga besar Bapak Sutris. Reoke ya wis teko konco podo rame-rame nonton reog sing bagus rupane Surya Wijaya persatuane Wonogriya iku panggonane toretan kemantena ngomong ki sore tak tendung reyoke ayo ditumpano ayo konco podo rame-rame nonton reog Surya Wijaya iku arane ayo toretan kemantana ngomong ki sore ya ngomong ki tak tendung tantretan Bapak Sutris menompak kabribon nggih Surya Wijaya kembali bergoyang kunir kidul terandangan Pajak Indonesia alon-alon anggon menyambut gawe ning kunir kidul nak lagune napa Mbak Yu? Double mic mawon pun. Double mic ya. Ojo cilik ati Mas. Ojo cilik ati. Ojo cilik ati Mas ya. Surya Wijaya. Sayang semuanya. Buka Siti. Kembali ada RD Audio. Lale lale lo. Lale lale lo. Lale lale lalo Surya Wijaya
lale lalo. RD Production Harvey Shooting Surya Wijaya. Lale lalo. Ya. Jaja. Oh, jajine atine nang dunya wong wadon sing siji. Arep golek hang belandi mesti biain keturutan nang ati. Yo, orole kutiangan kepilon wong liya. Hangti eman hangti pujo nyatane sing keneng dipercaya. Juragane Surya Wijaya sayang semuanya. Lomo wis keneng no biangor kuletonyo. Oh ya. Bisa ngerekyani ngerti nomparan artine welas sing kuryang Kuryang, kuryang kuryang, gemyang, kuryang, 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 kuryang. lan akeh gemyang ring dunya hang ayu ketelo telo. La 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 le la lo. Oe oe oe. Oh la la li la lo. Oh la la li la lo. Sayang semuanya. Oh, jajine atine nang dunya wadon sing siji. Arep golek hang gelendi mesti biain keturutan nang ati. Ya lolorole kutiangan kepilon wong liya. Hangti eman hangti pujo nyatane sing keneng dipercaya. Kang Mas juragane wana kriya panggonane. Oe oe. Lomo wis keneng no biangor keleton liya. Oh ja. Hang bisa ngerekyani ngerti nomparan artine welas sing kuryang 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 make sapiang pirang lan akeh gembyang ring dunya hang ayu ketelo telo. Lomo wis keneng no biangor keleton liya. Hang bisa ngerekyani ngerti nomparan artine welas sing kuryang Kuryang, kuryang kuryang, gembyang kuryang, hang kuryang, akeh kuryang, sapiriang pirang oh, jo. akeh gembyang ring dunya hang ayu ketelo telo. Surya Wijaya. Ayo tare, tan kemantana. Kabi won, tantre tanah Pak Sutris. Ya. Penompak ngeriok kabi. Ya. Lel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 
Jangan sampai pada saya lopot. Mompo ya Pak Sutris, gunakan penumpang kabeh won. Mohon gelem Pak Sutris, penumpang B Kemantan 2.
Ya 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 ya. Oh eh. Oh. Ye Oh. Suryo Wijaya. Hei. Hae. Madura. Awas, hati-hati Ger. Awas dijogo Ger, hati-hati Ger. Awas dijogo Ger. Madura. Suryo. Suryo Wijaya Ger. Suryo Wijaya sayang semuanya. Ya ya ya. Yeay, masih bersama Suryo Wijaya, Harvis Multimedia, dan juga RD 2000 Audio Sound System. Wis cangkem secawi
dijogo le, ayo. Ambil Pak Tris le, numpak le. Pak Sutris le. Wis padha rungu. Tutupi Asli. hangson keturi. Tapi irange nutupi rai. Godhonge jati. Tepuk loro. Wis arep rapi. Pungkase woro. Godhonge jati. Tepuk loro. Wis arep rapi. Pungkase woro. Ya, Ya. Pas Wati apa Pas Wati? Anger terutama kemanten ger ning Yunita ger tumpakno ger ambek Mas Nanda ger. Ayo, perompak kabiwon ya. Marina Riok langsung undur ya. Awas. Oke, wadah Riok ya. Perompak kabinan teretan kita nompak. Tore, Terutama kemanten mantana. Mbak Yunita kalian Mas Nanda numpak reok. Out ya. Out lah. Yo. Waktu telah tiba. Ayo. Yo. Ayo Suryo. Kembali digoyang bersama Arya Audio yo. Godir Kidul ada Harvey Sote. Suryo Wijoyo. Sayang semuanya. Dikasih warang kembali Kunir Kidul.
Joyo. Ada Hermes Hoti. Hari ketiki lakone urip iki maju salah mundur salah arep milong saya susah isun sing ngerti kudu kelendi maneh ni botangi sun bertahan sampai senggang waran iki kabeh mung mergo egois isun lan rigo masalah sepele dadi perkara gede. Ngomong welas, ngomong sayang, Yo. kembyang eleme pungkasane beda ami nyatane. Beto amin nyata niyote. Surya Wijaya. Sing ono putus jaluk ngekiat ngajak kisah ending. Ngajak bisa deh. Wes podo gedene podo dewasane ayo ditonto maning kleti api. Hai. Aus. Ada RD 2000 audio. Masih Terima bersama kasih. Surya Wijaya. Ayo Pak April. Hai. Ayo dijokona dadai siji nak awas nak ya. Aus. Oh. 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 Ditarik mana cak mama. Hari ketiki Oh. lakone urip iki maju salah mundur salah arep milong Ayo rumah dong kopong ini. Out. podo gede podo dewasa ayo ditonton maning kleti api. Ayo Ger. Dijogo Kang Beci yo le yo. Ayo materi berdikolok yo Ger yo. Ayo. Salah gungkas le ayo kemantene sing durung numpak. Dulur-dulure Bapak Jutris. Ayo. Kula aturi kesempatan nggih. Mantun iki reok undur ya. Disambung nanti di akhir acara kembali reok menghibur Anda. Hehehe. Ayo. Mau lagi ibadah tantretan Pak Jutris, kita numpak. Ayo, Allah. Yo. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Oh, Bapak pong warung doyong, pengen mong, kakak uglak kembel. Oi, ayo Ger.
Kasrul. Oh ya. Kasrul, kasrul, kasrul. Oh ya. Oh. Ayo dicoket nomane Mas Didi. Oh ayo Cak Koel. Kembali Surya Wijaya. Asli. Ada Harvest Production. Kinoa. Setino-tino mung nangis Nangis gawe gawe sing leren-leren sampai aromatane yo meseseken hilang suarane hilang suarane. kasuwe nangis sampai nono ilue Wijaya Sayang semua. Wah. Ayo ger, reoke tokno sik ger, engko atraksine reoke maneh ger. Nah, di belakang reok lagi. Saiki Begitu. disambung permainan ger.